Kula niku Randha. Wah. Robi, Randha. putranipun Dereng agungan. kok iso sing kakung seda. Inggih nalika semanten ngethok wit. Nah ketibanan. Kampakipun piyambak. Mesake. Jane edan tenan. Walah, rondo kembang. Inggih. Dos pundi? Kula griya sampun wonten menapa-menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dosa gangsal. Wedhus 45. Inggih. Wah, iku nek sing arep dudu bungkek. Bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sapi Inggih, 17. inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepalih. Wah, rondo sugih iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa ado-ado. Ngepek iki wae engko terus Petruk tak nehi 1000 meter. Bapak tak nehi 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika Blegegek, ugek-ugek sadulita. Mel. Ha. Semar iki sedih kok ya iso mbanyel ya terus. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang lehku ngandani karo kowe. Jejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu iso muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, Bapak. Merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Ya ta nek kowe engko kuwi nang kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing arep tok sambati sapa? Ora duwe anak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban siladan rak ora prayoga to, Bagong. Pikiren ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiran dagang. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana iki terus iso sing dijak mbat-mbatan rembugan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga ado, nek cedhak mono aku iso marani nek ado ning tanah sebrang.
Mongko sing jeneng tanah sebrang iki ning liwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbaya dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir to, Kang. Iki kok kaya nunggoni wong lara to iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki minta nang sawah, apa saterusé aku kon nang sawah? Heeh. Saterusé aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antaraning aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jenenge kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune atine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadanging ati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih. Aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petruk tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae nggarap sawah jembar. Ha iso wae meng kari nggarap. Engkae dhae bapakne lek nggahi bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kowe. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukoke lemah. Gareng tak tukoke lemah, Petruk tak tukoke lemah. Dadi garap, kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lungaku iki aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petruk ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe ning kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Kowe mulih mrene saksuwene kowe ning kono ning paran adoh. Janjane kowe ning paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak. Kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brana picis leh mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak? Saiki ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti kabar. Nek aku nang paran ki engko rekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semanak. Ngono lho. Aku ki grapyak semanak tur seneng njupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolosi kek ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak ki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu,
Mongko aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown iki. Wis tak nggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku kek ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Wis ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, mantuku sing mentel dhewe. Nek ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan dur nekat sumir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Kesok dikeki dit. Iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe iki. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukokke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi awake dhewe iso omong-omongan. Ku tak tukokke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku seneng paran semasa COVID-16 iki. COVID-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. COVID-16 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah, pikol. Terus aku njawab ya, Terus. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakal ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangonono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata. Ya. Aku ngangkat rasa kuwatir. Wis pokoke digula wentah Bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora kaya sing hati-hati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Terus. Hati-hati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora wis ora. Iki nek ngrangkul mengan njaluk dit ora. Ya saora-orane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni. Trisanya purnama sasi.
betule. Rangumu wis cukup. Wis asli rasane ngoni wis. Wis tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolana ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane-danan tenan cah iki ora. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Wis tekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadhanging ati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing ati-ati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Otak. Seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Kaya aku pamit ya. Iya Reng sing are. Ngono wae. Tulung jagake omah bojoku aku engko nek wis mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing hati-hati, Bang. Wis ya, Tru. Kaya Reng. Ning rangka padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku. Desaku yang ku cinta, hujan hatiku. Neng piye-piyene kudu tak ikhlasake. Aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku. Wis tak nyebal ngalas ngarep iki. Engko nek tekan kutha terus mengkari ya saora-orane pirang kilo meneh wis tekan gisiking samudra terus nyewa kapal mancing. Nyebrang supaya entuk kamukten nang pulau seberang kono. Ora mung udhek kumlek nang omah nang sawah nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan. Apa-apa. Iki kok dadi aku tekan nang alas kok bingung, arep ngulon, arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteking ati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh-tanggon sing dadi pikire Bagong, ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat. Nganti tekan semrene kok yu ora ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abuh mergo kena riracun ana ing tengahing alas kene kaki dewa. Kula aturi miturungi dhateng kula, tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yen lanang mbuh kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temekan ning lair batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara moko suarane kaya bintang film Cina. Jan. Wah, nek ora kuat imanku. Iso kegodha perkara merantoku ming ora sida klakon perkara wong wedok sing slamaning nek iki nek ora nengke apa ya klakon wong wedok iki mati nang tengahing alas wong ora ana wong kemliwer babar blas. Nah tobat lah kok dadi ana sing nyuwara mestine wae ana pawongan. Nuwun sewu panjenengan sinten mbok kula dipun tulungi kula nuwun sewu panjenengan. Wah iki nek ora tak tulungi wis ora.
ana piyayi putri kok kelekaran nang dhuwur watu. Gek jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat. Nuwun sewu, mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika, nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula niku namung tiyang dusun. Waduh, Pak Medha kok undang-undangane Parji. Ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat kala wau kula menika pados kajeng nanging dumatan mboten ngertosaken maranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten saklebeting wana jebul rikala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki nggih namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Lah terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dhateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun Panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas Sumpah niku lho. upata. Upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pes dulur, nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Tobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa ning ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ing badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kalian kula menapa panjenengan mboten badhe. Menapa panjenengan badhe anduwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembuh babakan sumpah lho, mbaya ditambani sik. Engko nek wis ditambani nek mari ya piye rembuge kula nderek wong kula menika nuwun sewu kula menika randha. Wah. Randha. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung sedo? Inggih nalika semanten ngethok wit nek ketibanan kampakipun piyambak mesake dan edian tenan. Walah, randha kembang. Inggih, dos pundi? Kula griya sampun wonten menapa-menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dosa gangsal. Wedhus 45. Inggih. Wah, kuwi nek sing arep dudu bungkek. Bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sape inggih, 17 inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, randha sugih iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa adoh-adoh. Ngepek iki wae engko terus petruk tanai 1000 meter. Bapak tanai 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah. Kula suwunke kalih sing gawe urip. Bagong kudu wong ampuh, Bagong kudu wong pinter. Ning ming dadi lantaran
nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dik Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula aturi monggo. Jebul Piyai Wasis Mas Bagong Mbak Tobat gadahi keprigelan inggih menika metek. Nyatanipun sareng kusuk kula dipun petek. Lajeng boten abuh saged kinarya lumampah. Sakitipun ical. Mbak Tobat wong sing kenori nggon dhuwur dengkul kok le mijet ditekan dindi. Saluran. Ngaten nggih. Otot menika saged ugi sing lara nggon sirah, sing dipijet nggon jempol sikil. Niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kepala. Niku saged waluya nirmala jati, jati lemah mulya. Lah, pupu niku otote mapan wonten ing pangkal pupu. Mila mriku niku kudu diurut. Tobat. Matur nuwun, Mas. Sami-sami, Dik. Lajeng sakmenika ados pundi? Kula netepi dhateng sumpah kula lho. Kula netepi dhateng sumpah kula. Panjenengan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godhok sing paling abot nang kene iki. Dos pundi? Kula menika nuwun sewu lho, randha kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing boten ngertos Randha Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang, ngumandang. Kathah sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku eleke. Tobat, elek nyatane ya iso tetulung kalian kula lho. Wong sing jeneng wong gayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus. Bagusa menika nek mboten saged golek sandampangan nguntali baguse iku. Bener, heeh. Apa bendina tangi turu mengarep kon ngiling-ngiling rai. Apa bendina tangi turu mengkon mususi rai. Mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Nang saya menika ki ora Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik aja ngono. Aku dalam rangka prihatin. Prihatinku aku ninggal Karang Kadempel, aku merantau. Aku merantau. Inggih kok bola-bali. Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Sak karepku engko aku tekan ngendi ngono. Amarga aku golek pepadang ing ati, aku nek mung mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18 wedhus 45 padha karo aku ora budidaya, padha karo aku mung ngepek kayamu. Tegese tresnaku ki tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Tidak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula upami meksa, Moh. Aku mau nek to peksa. Tobat kula terus panjenengan menyaksikan maluyakaken dhateng kula nek ora diwaluyake Mas Bagong kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Aneh ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula remen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngaten menika kula seneng. Tertentu kemawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung, mboten badhe susah merga tansah digeculi dening Ki Lurah Bagong. Seta. Kone omongane ngono kuwi mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Tobat, suarane apike ra jamak-jamak. Suarane kaya Katno.
Biyen bekas penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah swara ki lho, penyanyi. Oh, penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Wis menak nekat, malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Aduh pukulan. Pukulan sesembahan kula, pukulan pengayoman kula. Boten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjalmenipun pukulan dewaning Bagong. Oh ngilang mesti sidam. Karing bawana langgeng. Ulun Sang Hyang Bawur Sari. Inggih pukulun. Badhe menapa Bagong? Sayektine ulun mimba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih pukulun. Bagong aja kuwatir. Salaku jondro kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan prestekke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda. Iso disuwawa iki. Ngandel ora. Ketekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Kok malah iki ketemu tapir. Monggo tapir ki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Adus. Ngematke terus e. Gak ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis. Ning oke lah. Kabeh tak anggap godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawur Sari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati. Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Macan iki. Oke, ora masalah. Nek pancen kowe iso tata jalma kaya slamaing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Tak disiki pokoke. Takon karo aku sing tunggu alas kene. Singa jalma dudu. Singa sardula lupa dudu. Sardula mangsa jalma dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndelekke Ndara Janaka anggere bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pradangga. Singa Pradangga? Iya, singa singaning Pradangga. Lah anyar jenenge. Seneng tenan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep endi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal mbalekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa kene mbalekake lakumu. Rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung.
Kaya apa aku sing tekaning pati? Nek pancen kowe arep mateni Bagong, arep balekke Bagong luwung tok pateni mbane aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline, lena pangendamu tekok musuh Bagong sirna Margalayu. Wah, untal Malang. Ya untal, mujur aja Malang. Iya. Gulung dening ki Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Yanayu Baskara Titimangsa ical wujuding Sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Nrada. Hei. Oh, pemulon. Menapa Pukulun? Ah, perkencang warudayang Pak Papong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Ah, merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe koclok. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku muni wong wilahing Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku Wah, lah pancen senengane beda karo titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jak bayi nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le lunga sakarang kadempel lakonana dhewe aja njagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kaya aning sandangane wah ngene. Kaya satriya ya, kaya dewa tenan aning kok petuk. Aning saiki akeh sandangane iki ya gleling ae. Rada wah ku ya pirang-pirang. Wis ora ana sing ngayomi karo aku. Ora ana sing apa ya? Ngeker aku saka kadohan. Wis tekan kene iki mandeg sik rada saudara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik karo tak mikir engko endinge kepiye iki ya meres utek tenan tak terus ke ahli mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau